Assalamualaikum genduk Niken Salindri. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh Bapakku yang tercinta. Aduh, terima kasih Nduk. Sehat ya Nduk ya. Alhamdulillah pangestune Pak. Rawuh jam piro ning daleme Niki Pak Marno? Jam pinten Pak? 7:30 nggih. 7:30 nggih. Nggih, 7:30 alhamdulillah. Sing ngenteni iki lho Kyai semono kabeh iki fan Niken Salindri ngono kuwi nggih. Niki tiyang sak menten kean niki ngentosi kula to Pak? Ngenteni jenengan. Sanes jenengan. Nggih kula kalih jenengan. Oh, Dadi piyai alhamdulillah. mriki sing senengi disenengi kula kalih jenengan. Alhamdulillah. Lek burine jenengan sing nyenengi mung maratuwane kalih anune tok niku pisane. Iki sing diarani wong bodho ning gawe ukara dhewe. Kok iso? Sing dinteni iki ora kowe karo Niken. Lah, Sing dinteni iki sing ning jero kamar mandi iku lho. kok iso? Kok ora metu-metu dinteni. Ayo. Wong kok kowe jenenge banci ladan kowe Kok bareng iso? Niken ngadeg kok aku ora dinteni piye? Loh, lah bocah iki kan sik cilik ya toh. Cilik apa? Iki pernae putumu lho Pak Gareng. Oh, Putu. apa ya? Kowe Aku ki putune sampean lho. Lah sampean nggep apa aku? wah, aku ngerti cah saiki kok kaya ngene ayune. Aku biyen kesusu lahir ngopo ya? Oh emang lek sampean kelahirane padha karo aku terus aku arep sampean pek pacar. Sing ngomong sapa? Lah ngono nyapa kok ngomong kesusu metu. Yen aku ki lahir saiki sing tak pek iki lho. Tuti. Lah nyapa? Tuti Aditama kuwi. Lah nyapa? Lha wong pancen sing gelem karo aku gur kuwi tok. Iya. Lah Wong- rute iso diinget kaya tewel lah deh. Ya ora ngono to, Nduk. Nadyan kowe putuku ning dalam bekerja kamu rekan kerjaku. Tidak bisa. Putu Putu ya tetap putu. Sampean ki mbahku. sing marake wong ketok tuwa ngene iki lho. Lah sampean ki kudu gelem diarani tuwa lho. Oke. Aku diarani tuwa ora masalah. Berarti wong tuwa kuwi awet urip dawa umure. Heeh. Tak syukuri aku saiki dadi wong tuwa. Heeh, sampean dadi mbah. Prihatin wong sing nom-nom kuwi urung karuan iso dadi tuwa kaya aku. Lah sampean kan wis tau mangan uyah, wis tau ngrasakne urip. Malah sing nom-nom ki malah urung pengalaman. Sampean lek wis pengalaman. Kusik to. Kowe wiwit lahir urung dipakani uyah to. Ya wis. Lah iku Kuwi kan cara bahasane ngono lho, Pak De. bahasa apa? Wong urip iki ngene lho, Nduk, tak ajari ya. Supaya uripmu tentrem kuwi kaya Pak Sumarno kae. Heeh. Beliau berpikir ke atas untuk berharap, berpikir ke bawah untuk bersyukur, berpikir sekelilingnya untuk berbagi, dan beliau tidak pernah berpikir menjadi orang yang sempurna, berpikir beliau adalah menjadi orang yang berguna. Itu Pak Sumarno. You know? Yes. Yes. Ngene iki rumuse wong golek tambani ngene. Bapak Sumarno ki sing ngendi? Sik. Oh alah. Di Sampeyan ra gelem ngomong ket mau. Ndi? Lambo. Niken yo. Oh ki cah iki sik enom ya Lah picek. sampeyan yo suwi yo lek duduhi. Kae lho Pak Sumarno. Jare besan. Kuwi Pak Sumarno ki besane sampean. Dudu. Lah sing besane ki sing sapa? Besanku jenenge Pak Warto. Kuwi apane Pak Sumarno? Dudu apa-apane. Kuwi tok iki kowe ora ngerti. Kene iki kulture masyarakat kene nadyan apa tangga ning ngungkuli sedulur. Oh. Jare kae apa tetanggamu adalah saudara yang terdekat. Kae Oh. Pak ning gitu Pak Sumarno. Oh kae lho, legae ning kae. Baris kedua kae. Kae. Ae. Bapak Sumarno angkat tangan. Angkat tangan ini ditodong apa piye? Oh, ya yang itu. Ah. Nggih. Engko dikongkon junemeng. Jumeneng. Jumen. Lah ya Bapak Sumarno kok dikengken jumeneng ning kene. Nah, pancen beliau ngenteni sing dinteni iki awakmu. Nggih. Ngono, iki Niken tekone kapan engko beliau mau partisipasi. Iki acarane berarti Syukuran. syukuran Pak Sumarno. Heeh. Dikitan. Dikit Pak Sumarno diapakne? Lek ngomong ki sing jelas karan tek tek tek
Ngono lho. Ah, Oh, kowe Pak. kowe wong tuwa kudu iso jelasne, Reng. Pak Sumarno, bengi Heeh. iki syukuran. Syukuran apa? Ora dikitan. Lah terus Tetap. nikah. Eh, Pak Sumarno nikah. ora. Terus Diapake lho, Mas. Aku malah bingung. Pak Sumarno dinget. Kowe lak tewel ngawut eniken ora nggih. Jane ngono ujube syukuran karena beliau telah mendapatkan beberapa karunia dari Allah Subhanahu wa taala, rezeki, sehat, terus apa kebahagiaan lahir batin. Oh walah, dadi ceritane iki Pak Sumarno ki gabut, bingung leh ngentekne duit. Gat. Pak Sumarno ki ora enek acarane bengi iki ya tasyakuran ya jenenge. Pak Sumarno ki apa omahe Sina Widodo ora gabus. Gabut. Sing ngomong gabus ki sapa? Gampang kupinge ora. Lah aku krungu gabus kok, gabus Ora. kono. Kuping kok sumbing. Nah, Ik Sing sumbing iki bibir. lha mosok bibire sampean sumbing. Ya ora. Lah iya. Kuping kok sumbing. Wah Pak Sumarno ki bakune arep dono rasa. Nah, Nyeneng-nyenengke piyayi akeh. Lah iya kok Pak kepala. Sumarno ki bingung leh ngentekne duite kakean didum-dumne. Ngene iki jenenge kan sedekah yo an, sedekah Betul. kepada orang seni kaya awak dhewe ngene iki. Uang itu hanya membuat kesenangan. Iya. Tapi kalau beliau berbuat begini tidak hanya kesenangan yang dicapai tapi kebahagiaan. Yo sing diraih. Seneng ki mung letake ning pikiran karo mata. Ning yen kebahagiaan pikiran mata lan Ati. ati. Heeh. Ngono. Bener. Berarti Bapak Sumarno ya kudu didongakne. Apa? Nah, bener, Muga-muga rezekine saya akeh, Amin. panjang yuswanipun. Ning ya ora Pak Sumarno tok, sak keluarga besare muga-muga sehat selamat wilujeng. Amin. Awet leh momong anak putune. Amin. Muga-muga Pak Sumarno lek enek apa acara maneh iso nanggap kula kalian panjenengan nggih Pak. Amin. Amin. Aku karo kowe ya kan ya. Inggih Pak, matur sembah nuwun. Wayang kulit ora nganggo gareng udan deres. Ora apa-apa aku iso nerangne kok. Loh, lah Kadang sempake dikene genteng iso. Lah, kuwi ilmu lho. ora terang dirubung laler ya. Ngece. Kejawi menika ugi dipun rawuhi kalian Pak Camat Tambak Rama. Pak Camat rawuh. Pak Lurah Sina Widodo ugi rawuh. Pak, waduh nun sewu lho Pak. Pak Lurah, Pak Camat, kula namung matur. Pak anu Sumarnono namung masyarakat sampun nanggap lho Pak. Kok panjenengan lurah kalih camat kok dereng? Lah ya. Ngono kok ra isin to, Pak? Eh, Sampeyan iki kudune nyontoni sik lho, Pak. Ora malah wargane sik. Bapak Camat karo Pak Lurah iki piye to? kowe iki bupati kok piye kok nyeneni? Ngelingke. Oh, lah tak kira sampean mau nyeneni aku yo. Ora nyeneni Ini ngelingke. apa aku cah cilik kok los. Kowe ora urusan dhewe. Nek kan lak ora ngerti. Aku Desa kan gak kene ngerti. lho. Apa? Kan desa kene Sina Widodo. Kuwi mesti enek apitan. Apitan itu bersih desa cara ngene dhewe. Heeh. Lah ngono ora ndang nanggap, Pak. Jane bersih desa nanggapne kamu diketek apa piye? Oke. Hei. Napa, Dok? Kowe kosong apa ta? Ki, Dak. Wah, ajeng diparingi sinten iki? Oh, masa Jenengan kula? apa kula? Hai. Matur sembah nuwun ki. Matur sembah nuwun nggih, Pak. Ibu matur sembah nuwun nggih. Terima kasih ya, Dek. Oh, nyuwun foto. Iya. Iki kurang siji kan? Iki dicanggih sisan. Iki. Lah terus apa gitu aku arep minggat Pak piye kok? Wah, kayak bonikane tiba. Oh ya, foto nggih. Nggih, terima kasih, Bu. Pak De tolong gawake miku ya, Pak De. Mbah yo manut karo putune. Ora niken iki kok bar tanggapan kok kene dodol kembang. Kuwi tandha tresna kok nggih. Nggih. Sampun, matur nuwun. Ya nggih. Wah luar biasa nggih. Sinden kok ora tau entuk ngono kuwi nyambut. Entuk sesuk. Mbok duwe kanca ono bayane dikeki ngono lho kok piye. Sesuk dikirimi karangan bunga. Iya. Nduk, sampean nate nembang
anu apa kuwi mari kangen. Oh nggih nate. Jebul kan nate. Nggih Lah, nate. wingi pekaremane piyai kene dipundhut karo Bapak Sumarno. Oh nggih. Sing klasik dhisik ya. Oh nggih Pak. Nggih nambani rasa kangene Bapak Sumarno karo warga masyarakat Sinom Widodo mriki. Nggih, niki Pak Camat kalih Pak Lurah napa pripun, Pak? Rawuh ya. Rawuh. Nggih. Pundi nggih tiange Pak Camat kalih Pak Lurah wau? Ah nika dadah. Wah, yang dada-dada. Ya Allah, Pak gantenge, Pak. Ya Allah. Awas Pak, awas. Nggih, Pak. Bapaknya gagah perkosa. Mareke kulinamu kepethuk Taslim. Aku bosen petuk Mas Taslim. Nggih. Mari Kang Rumbiyet monggo Mas, diaturake gendut niken. Yo, saking bunangipun. Yo. Ya, Rek. Joget ya, Rek.
piyayi mriki menika Mas Gareng remenanipun ingkang klasik-klasik. Leres. Niku ning ambak mekaten gandeng piyayi mirsani wayang niki lak beragam. Majemuk. Majemuk enten sing alusan, enten sing geradakan. Mila nggih diaturaken sak komplit-komplitipun. Leres boten damel kuciwa. Nggih, mila saking menika dasaripun ingkang kepareng rawuh semanten kathahipun para pejabating Kadipaten mandhapipun Pak Camat, Pak Lurah sedaya kepareng estreni lan ugi dipun pangestoni dening para sepuh adi sepuh para kiai alim ulama ingkang kepareng rawuh ngoten niku. Amin. Nggih, dadi warata tanpa selo ibaratipun sedaya diaturi hiburan, Mas. Inggih, mila saking menika. Muturke dicucukke ngundang niken ora cucuk. Mung yen trimo brutu wae ora enak, cucuk. Maksudnya piye kuwi? Tegese digunakake sebagaimana mestinya. Tegese dimanfaatke utawa kebisanmu ditokke. Oh iya, benar. Leres meli. Lah iki diaturake meneh. Ya. Piyayi kene kejaba ngersakake sinom nyamat lan uga ngersakake tembang mari kangen, ngersakake ayang-ayang lho. Oh, niki pamundhutane saking sinten? Menika pamundhut saking Pak Sumarno ugi Bapak Nasuka selaku kami tua wonten ing mriki. Oh. Ayang-ayang. Nggih. Sampeyan ngerti lagu ayang-ayang? Anyang-anyangan kerep aku. Udu anyang-anyangan. Lah apa ayang-ayang? Ayang-ayang. Ora. Wih lagu zaman sekarang yang lagi ngehits itu. Oh, ngono. Iya, kamu harus tahu. Kamu itu sebagai dagelan itu harus mengikuti zaman-zaman sekarang. Jangan kudu apal lagu-lagu. Aku ngapake lagu-lagu kok malah ora lucu. Lah nyapa? Wong dagelan kok iso nyanyi. Lah kan tapi setitik-setitik kan sampean kudune iso. Aku saiki wektu iki lagi wedi nyanyi. Lah nyapa? Mergo saiki lagi tutut menuntut hak cipta. Iya. Aku Pak ngono ki ora perlu digagas terus karep ben ngono. Awake dhewe sing penting berkarya. Oke. Nggih, ngoten niku. Diaturake ya, Nduk ya. Nggih, Pak. Garap gamelan iki. Nggih, mumpung kanca-kanca Madangkara ya wis garap niku ayang-ayang. Iya. Ya kolaborasi antarane Niken Salindri bersama Madangkara. Yo diaturake ayang-ayang. Dados, yuk. Masyarakat Sengle Sinung Widodo Barokah sedayangipun. Mas. Wah, dadine kaya aku mau ngomong neh. Dadine Neh aku mau ngomong neh, aku mau rung marem. Neh.
Njuk neh. Neh. Duh, dewa-dewa. Ning asma, tapi sing bagian terakhir sing pas bagian Banyuwanginan ya Mas ya. Ya oke. Ya, aku mau itu, aku Oke, mau. oke. Aku mau gini-gini. Oke, oke. Iya. Aku 1 2 3. Biasa elo tenan. Rene nduk, rene. Masalah. Iki lho bocah golek dhuwit keringete nganti lek rasa ngelapi bapake ora marep. Kaya ngene. Golek dhuwit nduk ke awan bengi tanggapan terus kaya ngono kuwi lho sing kok golekne sapa? Aja cedhek-cedhek karo garing ambune wengur kae. Ambune badhet, Pak. Kene karo ambune apa? Badhet. Oh, ya ngono kuwi wong nek cedhek ya pancen ngono kuwi Heeh, ambune. garane lek wis tuwa ngene iki biasane ndek penyakit lambung, Pak. Lambung Makane apa-apa ya rada piye? Oh, ngono kuwi. Kuwi sejenis valid lah. Aku jane no apa ngempet Pak ket mau. Ngempet to. Lah tak sangu kowe kudu mutah ngono awakmu. anu kok aku ki jumbleng kok. Kowe anu aku ya kemringet tok, Mas. Aku ya kemringet. Talapane remu kene. Iki dagangan. Dagangan arep dirusak. Ah iya luar biasa. Bocah iki pancen multi talenta. Kowe akhir gelem karo aku tak kei sepeda motor jing. Apa kuwi? Apa kuwi? Lho. Kuwi lho kunci omah. Lah iya iki kuncine sapa keri iki? Sing kecalan kunci griya niki. Omahku kuwi, kunciku. Apa? Kuwi kunciku kuwi. Kowe kos yo aku kunci barang. Iki kunci sing kecalan Kecalan kunci sinten? griya niki sinten nggih? Beto kali Yang kehilangan kunci. Pak Kari nggih. Nggih, sing kehilangan kunci mohon untuk di samping panggung sebelah kiri. Dipastikan nggih, Pak. Pak Tiang Kari, nggih. ingkang ngasta Pak Kari. Nggih Kari niki. Kari niki. Asmane Pak Kari Lah Kari. iya Kari iki. Nggih, jenengan istirahat sik. Oh iya. Kekuatan mergo sing bajutan. Genti artise Madangkara genti Lah iya apa iki ket mau lungguh tok iki. Ora, ono nggone dhewe. Ayo Mbak Pipang dan juga Mbak Birgita Ayu coba kaya apa. Delok-delok penyanyimu di sidenmu di to. Kene ayo. Nah, coba Ngateko kaya apa. Nduk sayang. Kene sayang. Mergo piyayi kene iki sangat kondusif, sangat rukun, saman sinamadan daya dinayan, yen kerja bakti semua pasti akan tampil untuk bekerja. Mula ngersakake ya kuwi gugur gunung. Kene ngadeg sik. Gunung sik. Kene. Ayo. Disupport iki maksude. Ngadeko gen ora ketok lempoh. Ayo. Kene sayang. Apa? Buka sik. Wong ngadeg kowe kon ngiringi. Ya kan disepot. Oh, disepot, Nduk. Disemprot. Disemprot le. Disupport. Heeh. Ya Mas, diantarake gugur gunung dhisik kagem warga masyarakat Cengklik yang tercinta. Ya. Bergandengan tangan, berpegangan erat untuk bersama memajukan Cengklik Sinom Widodo. Kerja bakti.
gaman sing ampuh kejaba mung gaman persatuan utawa gaman kerukunan Mas. Nggih Mas leres, tanpa kerukunan Sinom Widodo mboten kados kaya ngeten niki. Nggih, dawuh leres. Nah niki pun jumeneng lari kalih Birgita kalih jenengmu sapa, Dok? Winong, Pak. Sapa? Winong. Jenengmu. Winong. Oh, Mae Winong. Enggak, namanya Winong asli real. Winong. Iya. Winong iki kene jeneng desa iki. Iya, tapi emang desa namanya Winong tuh banyak, makanya namaku Winong. Jadi desa-desa kuwi ki dhisik ki kaya ngono. Nenek moyang yang ini bagus. Tenan, desa kuwi ki Winong wis Mama Stone. Asli namanya Winong. Winong kare Birgita. Iya. Urung iki mung supote iki jeneng. Dadi loro-loro gawe karo kanang-kanang mambet yo kan karo tendangan. Nom-nom cantik-cantik suarane apik-apik ya Pak Garing. Nom-nom apik-apik tur pinter-pinter kabeh. Ya tegese pinter ki pendidikane kelasnya tinggi semua. Leres. Dadi ora kena disepelekke dipandang sebelah mata apalagi dilecehkan. Jangan sampai seniman sekarang sudah punya grade atau drap atau kedudukan yang tinggi. Leres Niki pun pokoke tak bilani dijogo ya. Iya, terima kasih. Supaya tetap lestari kerukunane warga masyarakat ing Cengklik lan ugi Sinom Widodo dipun pandegani kalian Bapak Sumarno, Pak Lurah, Pak Camat mila ngaturake lestari. Aku tak goleke dalan panjenengan. Iya, ini enggak ada pamundutan gitu toh Pak, kayak apa gitu? Apa? Enggak ada. Apa? Enggak ada pamundutan apa gitu atau Pak Sumarno ya? Pak Sumarno sing ngersake Iya. lagune sing mat-matan termasuk iki mau Lestari. Gugur gunung. Gugur gunung Oh, Sinom iya. nyamat ki mau lah. Mari kangen. Ning diselang-selingi karo model lagu saiki. Lestantun ki lah lagu saiki to. Aja dibasakne, lestari yo lestari. Aku Guru Dwijo. Lestari ya lestantun. Enggak boleh lek judul tuh ya lestari ya lestari. Ya karemu aku Dwijo Waranggono apa Pranatacara kok. Monggo Ya. dipun aturaken Oke. Lestari dados Madangkara. Oke, yo.
Nggih, Pak De Gareng mang komentari. Bab napa? Niki wau babakan Waranggana sing mempunyai karakter sendiri-sendiri ngoten niku wau. Niki miturut penemu kula, Mas. Nggih. Dunia seni itu bisa dikatakan lumone ya iso diarani kejem. Kok saged? Lumone yen wis dadi iki rejeki banyu mili. Leres. Ning kejeme bila tidak bisa menimbulkan karakter pada dirinya, dia tidak akan muncul. Nggih. Leres. Nadyan ayu, nadyan pinter ning yen ora duwe karakter ora bakal muncul ke permukaan. Nggih, leres. Nah, tadi pancen yo seni iki angel kok. Nggih. Saya bab ngene iki kaya awakmu ki statuse apa? Penyanyi apa sinden? Ya penyanyi ya sinden ya iso sembarang kaler. Oh, sembarang. Aku nek kon nyanyi ya nyanyi, dadi penyanyi ngono kae macak penyanyi iso. Nek kon dadi sinden ya macak sinden iso. Nah, saiki tak kowe kepengin dadi sinden kudu ngerti tegese sinden. Nah, ngilmu iki. Yo, sinden ki siap menerima perintah atasan dalam hal ini dalang. Nggih. Den kuwi den sawang lan den rungokake suarane. Yen jaman biyen sinden gur dirungokke. Nek yen sinden saiki disawang mula do dandan ayu-ayu. Nah, beda dalang. Nggih. Daki dalam bekerja semuanya badan bekerja pula. Langkahnya selalu diikuti anak buah dalam hal ini yoga lan pesinden. Dalangi nadyan lungguh ning sak awak kujur nyambut gawe kabeh. Bener. Wiwit kene mikir, kene nyawang, kene ngrungokke, kene ngucap. Tangan atine rasane kecekel, tangane obah, sikile sik mancal, sik ngempet nguyuh barang lho. Kuwi tenan terjadi. Kuwi ya kerja. tapi jenengan nate keplet pipis, Lah, Pak. masalah mambengi demi Allah. Aku wis limbukane wis krasa nguyuh. Terus pripun, Pak? Ya tak ampet aku. Carane? Ya tak ampet piye carane? Lha piye? Lah kuwi anggere jengone lek duwe aji dhewe-dhewe duwe apa jeneng ilmu dhewe-dhewe ta kan? Nyuwun karo Gusti Allah, ya Allah kula tasih nyambut damel ngantos enjing. Nyuwun pangapunten ampun ngantos menika mangke ngantos medal. Medal menawi sampun dugi ngriya kali Bu Kesi ngoten nembe medal ngoten niku. Apane? Aku ora nyandak aku. Tegese rampung wayangan lak yo mulih ning omah to, Nduk. Nggih. Teko omah karo Bu Kesi to mulih ku. Mosok aku mulih karo sapa? Karo Bu Kesi. Lah teko omah terus aku pipis ngono lho Mas. Apa ngenteni ning omah? Ya mula yen kowe jegur ning dunia ngene kudu ngerti bab dunia kaya ngene iki, dunia wayang kulit. Nggih. Wah, mbak-mbak wayang kulit iki kita tradisional sebetulnya ini modern lho. Alat ki modern lho. Nggih. Aja. Loh, iki jenenge apa iki? Alat iki? Gamelan. Gamelan ki basa apa? Basa Basa Jawa. Jawa. Basa Inggris. Kok iso basa Inggris? Gamelan kuwi basa Inggris. Game ki game, len ki garis. Dadi permainan sing nganggo garis utawa aturan gamelan game len. Waduh. Wah, ngono. Wah, aku ki jane pomora dosene aku dudu kowe. Ngono. Heeh. Dadi apa-apa ki ana tegese, Nduk. Heeh. Ora waton jenengke. Mula diarani apa ki? Sing nabuh apa ki jenenge? Gender. Lho, sing nabuh kok geden. Lah sampean duting apa? Ora sing nabuh ki jenenge apa? Yoga. Pengrawit. Pengrawit. Ki penabuh gamelan gaweane. Heeh. Ngraki ngracik notasi dadi gending sing kepenak dirungokke. Wiwit bonang nganti gong ki kudu kerja sama. Nah, kuwi. Oh, iki ngelmu tuwa iki. Iya. Ketemune ya ning kene iki. Kok tak catete. Ngono. Ha iya, saka tuane amen tiba ae. Kowe ngerti iki jenenge apa? Dagelan. Ki dagelan ki dasare kudu lucu. Nggih. Gelem sinau nadyan wis payu. Lan Lancar lan urane rezekine ya gumantung sinaune kuwi. berarti semua orang itu meskipun udah tua cek enom karo sampai tua iki kudu sinau. Tetep
sampai ke liang lahat paribasane ceceplah ngilmu. Oh. Ki ngono ki kaya iki jujur. Ketoke kowe iki najan isih cilik ning lak bawamu semene wis kaya cah dewasa. Wis duwe pacar apa urung? Aku ki ayu kaya ngene iki tapi ra duwe pacar lho. Ngene lho, wong lanang ki sing digoleki wong wedok ki telu. Apa? Ayu, pinter, gampang dihapusi. Lah masalahe aku ki ra gampang dihapusi lho. Makane kowe gelem mau dihapusi. Lah nyapa? Ya emoh. Gendang duwe pacar. Emoh, aku mau pacaran sih. Terus nikah. Ya ora, pacaran ki 17. Penting ki mikir belajar sih. Oh, apa Mikir apa? Mikir apa? Belajar sih. Oh iya benar. Itu Belajar masih ya pelajaran ora patek dong, ning kan ya sinau sing karier. Betul. Biarpun setinggi langit namamu di atas panggung, ning belajar itu penting. Inggih. Lah anu digandhengke sisan, yen kriteriane wong lanang sing apik kanggene wong wedoke piye ra? Lha wong wedok mau wis enek 3. Wong lanang sing apik piye? Tanggung jawab, 1, melindungi, 2, Sing ketelu, gelem rekoso. kepapat. 3 wae aja 4. Yang keempat itu harus jujur. Lah Itu kuwi yang dicari. wong lanang jujur kuwi sing paling abot. Jujur dalam hal apapun, dalam hal sekecil apapun itu harus jujur. Dadi iki keterangane Niken wis memberi kriteria sapa sing gelem ngapeli dheweke. Iki kudu kaya ngono. Heeh, tambah jujur penting. Isih sijingka sing penting banget. Apa, Pak? Urip. Ana meneh siji neh, wong Apa? lanang kudu wedi karo bojone. Aku ki mbok ning panggung ki kaya singa paribasane ning omah ya kalah karo bojo. Ah iya, padha aku ya ngono kuwi. Ngono kuwi. Ketoke Berarti aku nang semua kene takut kemaki. istri. Hah? Semua takut istri. Ora kok takut istri, menghargai, menghormati. Kan sumpahe orang mencintai kan tidak seharus sampai menyakiti istri ngono kuwi. Mergo ngene kan, kanggone wong lanang ya aku ya nun sewu. Yen uripmu pengen mulya donya tekan akhir, ada 2 wanita yang harus dihargai, dihormati dan dibekteni. Siji ibu, loro bojo wedok. Kuwi loro kuwi. Ngono. Sik bojo ya wedok. Bojo wedok napa Lah ya itu bojoku wedok lanang? lho. Bojoku wedok ibu kesi. Ah ya bojo ngono kok bojo ngono wedok. kuwi. Dan Apa juga kowe ya istri bojo lho, lanang. Pak. Iya. Ayo. Ngono Ning kuwi. ya ki karo belajar membelajari si Niken wong isih cilik. Niki tesih alit lho Bapak Ibu. Niki tesih udakara umuripun nggih 16,5. 16 tak. Iya, Umur mari- ana tengah. Mari ngene kan anu 17. Oh ya. Heeh, dadi saiki 16,5. Berarti rung duwe KTP. Uga, ngurung foto KTP. Ya ning ati-ati ya, Nduk. Nggih, Nyambut Pak gawe Ki. sing ati-ati. Nggih. Irenan niki Bapak Sumarno sak keluarga saking tertipe anggone apa gula mentah keluarga iki dadi uripe sak tiba-tibane kepenak. Amin. Amin, ya rabbal alamin. Nembang nok, coba kaya apa? Nggih. Sing halus napa, Pak? Sing alus sik mau sampe rung tau bawa ket sore lho. Oh. Nggih. Sing diarep-arep Pak De Gareng. Nah, ayo, Nduk. Nggih. Wis bebas apa, srekmu apa? Ayo. Bocah iki rada watuk. Ah iya. Aja dipaksa apa-apa. Bawa Dimas Niken Salindri. Hah? Dimas Niken Salindri. Pangkur. Nggih. Oke. Iya. Sandiasmo Oke. ngono apa piye? Heeh. Oh iya, Sandiasmo. Iki sing nulis iki Bapak. Bapak. Sing nulis Bapak nggih to, Bu? Oh, Terus Bapak Cahyo. sing nembang ki Ibu. Oh. Sing nulis Dimas Niken Salindri Sandiasmo kuwi Bapak lho. Bapak Cahyo. Konoan ki sing nulis. Konoan dengkulmu mlocah kira. Ki dalang Cahyo Kuntadi konoan ora. Iya. Oh lho, ning KTP yo tulisane yo konoan. Ayo ora kaya. Dimas Niken Salindri. Ayo Ah, pangkur nih. Sandiasmo. Nggih. Coba kaya apa, Nduk? Nah, kowe sik kelingan aku malah lali pisan. Ayo. Aku iki lagi proses gawe Sandi Asmane Tuti angel ra dadi-dadi. Iya. Ya, Nduk. Dimen Buddha yang rembaka Mas. masih
Nyo saka Ndaha tegese perawan saka Kediri. Kediri. Heeh. Sa Salawi rengre nambang beksa waska cakep linambaran jiwa tama terakhir Dri. Driya sumarah mring Gusti Nyuwun tepuk tangan Bapak Ibu dumateng Niken Salindri. Oh, luar biasa. Apal to Nduk sampean lagune kuwi? Wah niku favorit kula ya Pak. Lho, Nduk Ketika kaya kan gelem. bawa niku kula teng pundi-pundi mawon dalange siapapun kula bawa niku. Apa iya? Ora pengen mene royalti ning aku ngono. Ya Allah. Royalti ora kudu dhuwit. Lha napa, tegese. Pak? Lah bapak lek ngono Bapak nyuwun napa to Pak? Bapakmu ki royal no. ora. Bapak Cahyo nyuwun napa to Pak? Hah? Nyuwun apa? Ya ora apa kapan-kapan iki pentaso karo mayangkaran ning nggenku men tangga-tanggaku seneng ngono lho. Oh, siap. Aja larang-larang ya. Pun khusus jenengan gratis, Pak. Engko bintang tamune ya Pak De Gareng. Aku gawekno sik to. Niku nek campur sari mayangkara niku mboten nusan damel dagelan niku pun gayeng kok, Pak. Oh ta. Nggih, esuk. Tanpa pelawak wis gayeng. Nggih, sudah. Aku nyapu-nyapu ya iso kok. Nyapu. Oh, anggere kancane katut entuk rezeki kok. Aku gawekno ku lho. Sadi apa kuwi? Sadi Guna. Kok Sadi Guna? Sandi Asma. Asma ki lak megeh-megeh. Sadi Asma. Lah wis tuwek kok. Loh, justru sing tuwek iki biasane ditembangke Sadi Asma ngono kuwi dadekke dalange saya kuncara. Oh iya, brimob malian. SK. SK iya. Lanjutnya apa nak Cahayu? Nggih. Apa nggih, Pak? Tibake apa? Anda langsung mawon nggih, Pak? Ana langsung. Oke, wis seneng aku kuwi. Lagam ki? Nggih. Iya dong. Cocok. Pokoke bangsa lagam tak dukung. Ah iya. Ya tetep joget garenge ora ayo. Yo Ana langsung coba. Yuk. Banget ora ngira Papane
dua kalimat. Yang kedua ref. Duk, Rahayu. Karyane sapa to, Nduk iki? Hah? Karyane sinten? Mboten ngertos, Pak. Wah, nggih. Mbak Narto Sabdo. Mbak Narto Sabdo. Wah, elok tenan. Aku yo gumun ya nyatase bocah iki rung lair lagu iki wis di gawe ning yo dheweke isih mersudi kepengin iso. Nah iya. Malah zaman saiki sing lagi hit-hit malah tembang-tembang lawas kuwi lho. Lawas. Enggak to nek ngono lagi hit meneh. Iki malah iso dadi sasmita. Sapa ngerti lek wayangan-wayangan sing model klasik iso hit meneh ngono kuwi. Ah, pancen sing lawas-lawas sing tukul kuwi lawas-lawas anu tambal ban kuwi. Heeh. Kuwi lagu lawas kuwi. Heeh. Mula saiki rumah makan barang sing apa kuwi jenenge sing ber-AC terus sing mewah-mewah malah langka sing payu. Ning yen lesean terus gawe gazebo ngangge omah limasan malah sok akeh pengunjunge kaya ngono kuwi. Heeh, ya murah soalnya. Heeh, ngono kuwi nggih. Nduk iso istirahat sik, Nduk, bar iki pisan kas ya bar iki ya. Ya, Ora apa ya? Nah, Nggih, nggih. manut, Pak. Selane nong winong ayo nong. Nah, nggih. Winong meneh. Winong iki cah pati lho aku. Hah? Winong iki cah pati. Tulung Agung. Oh, cah pati. Kok iso? Oh, urung tau dolan ning Winong to kowe. Oh, wilayah to? Lah iya. Ponorogo ya ana winong jetis kono. Oh, ana to. Ana ya. Oh, iya. Wah. Nggih. Tahu itu duit kok kono aku. Ayo. Ayo nong, menyat nong, menyat. Ayo. Ayo. Iya. Ayo ngono kuwi. Iya, selamat pagi. kayak pramugari pesawat selamat pagi. Saya baru bangun, Pak. Tadi baru ketiduran sakser gitu. Ngono kowe jujur, wong kanca-kanca ki rawane jujur kok malah kowe jujur. Enggak apa-apa, saya tuh anaknya jujur, baik hati, tidak sombong, neriman, apa-apa tak terima kayak gitu, Pak. Saya tuh anaknya sangat-sangat Masya Allah, tabarakallah. Ayo, layak gampang kapusan karo wong lanang. Lah, niku lho Pak, astagfirullah. Gimana Gimana ya? jujur yang kapusane ya goblok. Terlalu ini loh Pak, terlalu baik hati, terlalu halus. Ker. Terlalu halus no, dan aku ki jan Halus sih siwir apa piye? Halus. Ya ning ngene.
Ya wong ya karakter manusia beda-beda, mungkin itu karaktermu ya muga-muga ora kapusan tenan ya, Nduk. Amin. Nggih. Mulai ya ndang nikah. Ampun. Lah kuwi kuliahe ora rampung kok nikah piye? Nggih Wis, lho. wis nikah. Derek. Lho kok sampun? Maksudnya jangan. Oh, ya. Bahasa Jawa itu emang ada ini Pak, sampun ini ada dua arti. Kadang bisa diartikan sebagai sudah, bisa juga diartikan sebagai jangan. Ya aku percaya iki. Iki Gitu. sale disiplin ilmune dheweke. Iya, nggih. Mumpung Mbak Wir gendar kan cedak karo awakmu, ninggal katresnan. Ayo. Ya, aduh. Sake Mbak Wir dipangeni kuwi yen karo awakmu kuwi. Sik kok jenenge Wir iki lho. Hah? Iki lho Mbak Wir. Mbak Wir yo. Danang Sutawijaya. Iya. Niku anu loh Pak Jan, kula niku terharu. Kemarin itu pas saya audisi Sinden Idol itu sama Mbah Wir tuh ditutne sampai Jogja loh Pak. Ditutkan. Iya ditutkan terus digenderi dengan sepenuh hati. Saya tuh terharu loh Pak sampean. Iya, Ya kaya Allah. ngono kuwi le gemati Masya karo sampean Allah. nganti kaya ngono. Iya. Direwangi bapake mayang ora ditabung. Lah ya kepengin memberi semangat kepada generasi-generasi sinden kuwi. Betul Mas. Ngono kuwi sing Iya, apik ya ampun pancen manis ngono kuwi. Masya Allah. Bocah edan ora winong iki ora. Oh, mulane korbane akeh. Lah modele ngene iki tak jaga jarak aku. Aku tuh memang terlalu baik hati memuji orang, pancen manis toh ya kan, Mas Danang manis banget loh orangnya. Imoet. Ya nong dibawani nong, kok kaya apa? Nggih. Tuntak dada. Ayo. Jaranan kok. Ora kuwi sik bawa kok ya. Oh, bawa. Luwes gemas nuju prana. Winong Lembang ki Pak sapa langsung maju lho. Oh, Pak Sumarno. Oh. Iya Kak. Pak Sumarno, Pak Sumarno nggih. Pak Sumarno Nggih, Pak kalian Kalian Pak anu kami tuwa. langsung maju. Nggih wonten dawuh napa Pak napa anu ajeng yang kayar pipis. Oh. Kula ngene Wah, kok maju lho tenan, kok repot-repot maju tenan, mriki wes. lho, Pak. Ya Wes. ampun kok ngertos nek kula niki kok sajake butuh disengkuyung lho. Apa? Iki wedokan ngentekke omah ngentekke sawah ya iki. Mboten. Wong arep ngrekam kowe kok. Ayo. Oh, nggih. Tresno sik nong, ayo. Pak Sumarno lho iki ngematke lho Pak Sumarno lho. Pinter agawe brangta lu ya Pak. Masya Allah kok piyayi kok bagus loh, Masya Allah Jan. Ojo Gede ngece dhuwur loh, kowe, Jan. cah cilik ngece wong Mboten, tuwa. mboten Pak, saestu jenengan niku bagus lho ampun. Maksudnya ampun sepuh kok tesih kelihatan bagus gitu loh. atas lho. Pak atas lho Pak niki. Mas Dalang potong. Potong. Honore potong, Mas. Niki to. Lah kok dipotong? Nggih. Oh, Lah siap. kenapa Pak? Hati-hati niki kali rayap pun ganas niki. Loh, Ganas Mas garek. kok dipotong kenapa Pak? Nggih. Wong tukang syukur. Iya, piye Mas? Jangan Kula dipotong. nek Saya nggak ngoten, ngapa-ngapain. nggih. Pripun, Pak? Sepindah Mas Dalang, Nggih. matur nuwun sanget dalu niki Mas Dalang CS. Mbak Kesi tesih emut kawula nggih. Nggih. Senajan jane kula meh ndendha Mbak Niken. Lho wis. Nggih. Nih. Ngeten Pak Gareng. Kula niku rong bengi rasa turu gara-gara Mbak Niken. Saestu. Manuk jenengan rong bengi kula sesasi perkara mikir iki kok pian malah. Aku ki mah rong sasi perkara mikir utang. Nggih. Wis
Nggih. Gara-gara Mbak Niken ora iso turu rong bengi tenan. Nggih, dos pundi to, Pak? Ngeten kula critake. Nggih. Mpun dados kalih Mas Cahyo dintene Sabtu malam Minggu. Niki sidane nggih keluarga kula sing saking Tasikmadu mboten sios mriki, Mas. Oh ngaten. Nggih, nek malam Minggu kan libur. Nggih. Niki gandeng malam Setu nggih mboten sios mriki. Jane pomo malam Minggu dulur jenengan sing Tasikmadu saged mriki. Mriki, tapi kula niki malah alhamdulillah. Lah, jane malah sae lho, Pak. Lah ora Dulur jenengan benjing kan mriki, wong kula benjing prei wayangan melih, pripun? Oh ngoten, cocok niki. Kula nggih prei. Iya. Ngeten Mas Dalang. Nggih. Saat niki kan Pak Sumarno. Insyaallah mangke sanes wekdal nggih. Gantos Pak Sarmani. Nggih. Oh nggih. Oh nggih, Amin. kula dongake ngoten Mas Gareng. Amin. Nggih. Ngeten kula pun lagune napa mawon Mas Dalang sing dereng diayahi Putra Nusantara nggih. Empun. Empun wae. Ya pun kula dhisekke. Gugur gunung sampun, mari kangen sampun, sinom sampun, lumbung desa sampun. Lah lumbung desa aku ora krungu mang. Ayang-ayang sampun niken wau. Sampun Pak Lumbung Desa sampun. Sampun Nggih. full. Ngoten. Nggih. Caping gunung kersane Pak Sumarno saged nderek caket kalih mbak-mbak sinden niki. Dos pundi Pak Sumarno? Ngoten nggih. Caping gunung. Nggih. Sing dereng sinten Mbak Sinden sing dereng sinten? Kabeh niki dereng nembang niki. Dereng sedanten. Nggih. Sing cilik. Iya, Pak. Sing cilik wayune niki sinten niki? Oh, Birgita. SMP kelas Siji. Tunggal. kelas tunggal. Oh nggih. Nggih ini ngentekke guru 5 lho, Oh Pak. nggih. Nggih. SMP sampun mamah pacar. Niki kersane caping gunung sinten mangke sing sinten Mbak? Niki Vino. Ngoten jenengan nggih. Nggih, caping gunung riyen. Nggih, dos pundi? Nggih, caping gunung. Nggih. Napa mlih, Pak? Pun mumpung niki sing do melek, mengki sedherek melih ngantuk lho. Oh nggih pun tapi matur nuwun. Wah, Pak Sumarno ngersakaken napa? Caping gunung napa helm kota? Oh saenten iki. Oh, sak piyayi kaya ngono lho Pak Marno ki piyayi jan nyantai tenan pun to nderek pun sak wontene nggih. Monggo caping gunung. Anu bukan ono nong, ayo nong, caping gunung nong. Ayo nggih. Nggih. Yo. Dek jaman perjuangan joreng elingan anak lanang
runtus niki napa? Sampun nurut, Keringetan. Pak. Saya sangat nggih, saya sangat 13 tahun wis ora tau nyanyi malah. Masya Allah, Bengi-bengi tapi tengah saya sangat weekend. Pak menika matur Niki nuwun, Pak. dilajengke Setya Tuhu Mas Dala nggih. Nggih. Tak Oh, kula tak ngentekke niki. Oh nggih, Pak. Setya Mbak, tuh. sinten? Sing asta sinten, Pak? Panjenengan milih ini prasmanan, milih. Nek kersane anu nyuwun tulung mangke kang mbak niken mawon nah sing bintang tamune sing gawe aku reso turu rong bengi niku. Nggih. Nggih. Ora apa-apa, Nduk. Ayo. Setya tuh. Nggih. Aku kang setya satu. Itu kuwi. Oh, itu ta. Jangan mengubah nada ya, nanti Nah, saya ora. salah loh. Nggih. Nggih. Ya Nduk jumeneng aja Ada kaya dan irama. Pak Marno nyuwun pangapunten mbok menawi kula sak kanca wonten bab ingkang kirang pranani penggalih. Nggih. Ora dadi apa, ora dadi apa. Nggih, sami-sami Pak, nggih. Aku kang setya satu. Nggih. Nggih. Nggih, niken Salindri. Nah niku nggih. Aku kang setya satu. Wit-wit nganti saiki. Terima kasih banyak Pak. Mugi-mugi Matur sehat nuwun. selamat wilujeng awet le momong anak putune mugi-mugi mboten kapok lan bensin. Amin, Taun amin. ngajeng nanggap malih nggih Pak. Amin. Lah iso mboten taun ngajeng tapi bulan depan. Amin, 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 amin. Iya. Amin. Nggih. Lanjut nggih Pak, lagune sing jigra nggih Pak. Nggih. Nggih, nggih manut kula nggih Pak, nggih, nggih. Iya. Kok takon-takon dhewe jawab-jawab dhewe. Ya ben. Oh senengane. Wah. Jebule yo iso goyang cah iki. Apa? Niken iso Ya goyang. iso, gawe Jajal juara sih. siji yo. Golekno lagu sing goyange nganti keser-keser piye to. Lah awakmu ngopo? Oh, aku nonton. Wow. Lah. Nggih, apa nduk kira-kira kuwi? Niki lagune bebas Pak. Monggo, bebas. Niki duet kali sinden-sinden mawon nggih. Oke, silahkan. Nggih. Sing lagune rancak mawon nggih Pak. Boleh. Lagune niki lagu zaman dulu tapi viral kembali. Oke, Oh, rancak, oke. rancaan ayo. Ting-tingane sapira Mas? Sakmono. Cilianku rambutku dicukur kuncung. Tatoku saka karung gandum. Klambiku warisane Mbah Kakung. Sarapanku sambal korek sego jagung.
yuk. Yo. Ayo melok nyanyi. Kita bareng-bareng. Cilik aku rambutku dicukur kuncung. Katokku saka karung gandum. Klambiku warisane Mbah Kakung. Sarapan apa, Pak? Harapanku sambel korek sego jagung. Kosan waktu ning kali yang pemengkodong. Zaman dhisik durung usum sampun. Andokku mangan cukup andok sarung. Ayo, Pak. Dolananku montor cilik saka lempung. Wis lopes monggo baris. Kasane sae baris. Wis lopes monggo baris. Kekereke monggo baris. Yo! Tanggali molas sepadang cinta bulane bunter. Aku dikutang soyen gede tanti dokter. Tanggali molas sepadang cinta bulane bunter. Sesar bareng wis gede aku disontek. Terna sontek. Masyarakat, masalah, iki cerita zaman semono. Ana sayanya, apa tonggo, iki cerita saka wong tuwa. Masyarakat, masalah, iki cerita saka wong tuwa. Ana sayanya, apa tonggo, iki cerita saka wong tuwa. Masyarakat, masalah, iki cerita saka wong tuwa. Dosenyo moko kotongo iki carita saka wong tuwa ana jaraga dokter. Nyapa terakhir nggih. Sing diarani suwuk batrentek ya iki. Suwe ilang. Ning iki mau ki garapane ki Madangkara ki urung enek sing tak omongi lho. Oh iya ta? Lek aku kerep nyanyi lagu iki. Iki dadakan. Iki mau mendadak. Oh, boleh. Tapi grup Madangkara ini selalu Madangkara ready. aja meneh kok lagu dadak, job dadak. Kulino. Apik ya, Pak De. Job dadak siap, job batal langsung wudu kabeh doan. Sampun apa malih, Pak? Sing bareng-bareng iki lho. Ya, monggo bareng. Bir, ayo. Katresnan sejati ya, Pak. Nazate ya. Jangan. Ayo Mas, langsung Mas. Ayo. Ada Mbak Birgita, Mbak Winong, Mbak Winong, ada Mbak yo. Kesi. Mbak Kesi. Kowe walat kowe. Hah? Mbak Tuti. Oh, Mbak Tutut. Ayo. Ayo Mbak Mbak Tuti, Winong, Bir. Wah, kuwi langsung. Iki Mbak Anis mboten? Mbak Anis niku sing klasik-klasik. Kersane Mbak terhibur. kowe Mbak Anis gen lungguh tak sawangi wae. Tanggal 15 sepadang. Wes. Iki wis tanggal piro kok 15? Loh, saiki tanggal pinten, Pak? Hah? Saniki tanggal pinten? Tanggal 14. Loh, sesuk tanggal 15 ki. Oh, iya. Ayo. Yo. Pas. Tanggal 14 sepadang jingklang bulane bunder sesar. Pak De sawangen aku ta. Ora aku sing nyawang ana sinden ya nek kendhen ora aku nyawang aku kadung aku ngomong ngene-ngene. Sik tak gendong lho kowe. Kok senengane iki nyawang sinden padu. Nyapo kok nyawang sinden iki nyapo. Aku seneng kok yen ana wong padu malah tak umupi kok. Apa-apa sayang. Kasih tomo. Niki. Ayo Mbak Winong, Mbak Birgita, kalian Mbak Tuti. Sing apal kok. Wis tak bareng ngene menyat ngene. Katresnan sejati. Lek ndak apal gak usah nyanyi, tak nyanyi ae ya. Ayo. Penting kita kebersamaannya. Sing penting goyang yo. Ayo. Yo ngono lho. Bu Kesi.
Bukesi. Ket dek wingi dereng anu ya, Pak. Napa? Dereng ngerti jogete Bukesi. Apal rapal ngadeg sik kae lho. Sing beduk lho apal-apal dader-dader. Sing Tak dukung le. Sing beduk notasi pertama. Nyanya. Wes kono. Yo. Oke, kanca-kanca pengrawit oke tau pisan? Sudah. Oke, ayo oke yo. Oh, apa Oke. Sudah ready. Monggo, purba sejati. Katresnan sejati. Monggo ya yuk berpacu dalam melodi. Oke.